sampeyan ning rati. Ari rati mas selalu kelingan apa maning ning ucap janjine sampeyan sing jarene bakal ngawin, bakal dadi sawiji. Kanggo bapane Jojo Kedik kang kebo sing duwe wilayah, bapane Albert Kedik. Tapi arep sampai kapan lumakune rati beli ketemu karo sampeyan? Bakal jek kaya kenen terus-terusan. Rati ya beli kuat kakang. Rati emong nanggung beban urip dhewean. Mamaku Haji Kuswanto kanggo mama kunci awi sing paling emang kang wartone Kedik. Bos pelem semirang bonge dan cipto bapane Albert. Are-are jambu air kang keboy Kedik, bapae Rahmae.